Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di siang hari ini pula dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, yang banyak manusia melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut sebagaimana yang digambarkan di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nasasiat wal baru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Kemarin kita masih membahas tentang bab khauf nggih. Bab khauf. Babul khaufi, bab tentang wedi, yakni kita takut terhadap adab Allah Subhanahu wa taala atas dosa-dosa kita. Kita takut hanya kepada Allah, tidak takut kepada selainnya, termasuk tidak takut kepada masyarakat. Meskipun kita nanti boleh takut ketika kita dalam kondisi lemah. Ada nanti ayatnya bahwa kita boleh takut ketika kita kondisi lemah, yakni bisa kita boleh menyembunyikan sesuatu dari masyarakat ketika kita dalam kondisi lemah, dalam rangka mencegah madorot yang lebih besar, itu boleh. Untuk tidak mengamalkan sesuatu yang sekiranya menjadikan fitnah, itu boleh. Dan bahkan di dalam ayat nanti juga ada yang diterangkan bahwa kita boleh berkasih sayang secara dohir terhadap orang-orang kafir, namun secara batin kita tidak boleh. Kenapa kita dibolehkan berkasih sayang secara dohir? Yakni dalam rangka menolak madorot ketika kita dalam kondisi di negara-negara orang kafir misalkan, sehingga kita nanti aman bisa beribadah dengan nyaman. Kemarin kita sampai ayat Al-Baqarah, wa iya ya farhabun, sudah kita baca, dan juga kita nyampe ayat surat Al-Buruj, yakni inna batsya rabbika lasyadid. Kemarin sudah kita terangkan bahwa ayat ini berkenaan tentang orang-orang yang beriman yang dimasukkan ke dalam parit yang berapi. Tapi belum kita baca tafsirnya. Sekarang kita baca supaya lebih jelas. Itu mereka yang dibakar itu orang-orang yang beriman kepada Tuhannya pemuda yang dipanah oleh raja itu di depan umum itu dengan menggunakan nama Allah Subhanahu wa taala, sehingga orang-orang beriman pada saat itu. Yakni kalau pemuda yang belajar sihir kepada ahli sihir. Jadi di kisah kemarin yang gue kitab iki juga belajar kitab sihir, belajar di tukang sihir, yakni seorang raja mempunyai tukang sihir wis tuwek, boleh generasi penerus. Akhirnya mencari seorang pemuda untuk belajar sihir. Kemudian pemuda tersebut belajar sihir, tapi di tengah jalan pemuda ini juga belajar kepada seorang pendeta, seorang rohib, seorang ulama, sehingga dia belajar ilmu agama, ilmu tauhid, juga belajar sihir, belajar ilmu tauhid juga belajar sihir. Akhirnya di hati dia itu lebih kuat ilmu tauhidnya, sehingga sihirnya ditinggalkan, sehingga dia diberi karomah oleh Allah, bisa menyembuhkan penyakit dan lain sebagainya, sehingga
terkenal, akhirnya raja memanggil dia dan dia ternyata mengatakan Tuhannya dia adalah Allah Subhanahu wa taala, sehingga pemuda tersebut dihukum nggih, dihukum tetap gak ngenekno nggih, dibuakne laut mulai neh, dibuakne gunung, ning jurang dibuak juga mulai neh selamat. Terus akhirnya takok pengapesane, ternyata pengapesane aku panah nggih tepat ning kenekanku tapi maca bismillah. Membaca nama Tuhanku yakni Allah Subhanahu wa taala demi Tuhan pemuda ini ngono. Jadi akhirnya demi Tuhan pemuda ini dipanah ternyata kena mati. Akhirnya masyarakat malah beriman terhadap Tuhannya pemuda yakni Allah Subhanahu wa taala. Atau akhirnya yang beriman iki mau oleh raja karena jenenge raja yo kalah menang nyirik. Akhirnya nggawe parit, di parit mau diseni kayu diobong nggih wis mekan, sing gak gelem balik iman ning gone apa nenek moyang dimasukkan ke dalam api. Ikilah apa iku surat Al-Buruj nggih. Jadi bismillahirrahmanirrahim was-samaa'i dzatil buruj. Sehingga Allah Subhanahu wa sampai bersumpah demi langit nggih. Karena apa? Ini sesuatu hal yang besar, sesuatu yang besar, yakni orang-orang yang beriman yang dimasukkan ke dalam parit nggih. Was-samaa'i dzatil buruj. Jadi nek nggone ayat Al-Qur'an ketika Allah bersumpahi sesuatu yang harus diperhatikan. Sesuatu yang harus benar-benar diperhatikan isinya. Mulane tunggale watini wa zaitun, dari semua sumpah Allah di Al-Qur'an itu untuk menarik perhatian agar supaya benar-benar diperhatikan. Jadi was-samaa'i dzatil buruj wal yaumil mau'ud wa syahidu masyhud. Kutila nggih ashabul udud. Kutila den pateni, maknane lu'ina, den laknati. Enake maca tafsir iku ngono, nek maca tafsir iku kita membaca Al-Qur'an dengan pemahaman, dengan akal, dengan otak dan ilmunya ulama. Nah, jadi maknane kutila iku lu'ina, dilaknati. Kenapa kutila bermakna lu'ina? Mergo apa? Mergo wong mati nggih, nek dekne disiksa iku dhek termasuk mati, tapi nek gak disiksa, gak dilaknati Allah, disayang Allah, dapat pahala, dapat kenikmatan, maka dia hidup. Sebagaimana orang-orang mati syahid itu mati jasadillah, ketika di sana dia hidup di sisi Allah karena mendapat kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kutila den laknati. Sapa ashabul udud? Ashabul udud itu apa iku pemilik, yakni ashabul udud pemilik parit. Pemilik jonglangan, nek cara Jawa gawe jonglangan ning tengah dalan. Alaiha ya. Yakni nek ning gone tafsir asyiki fil ardi, yakni sigaran, gawe sigaran jonglangan ning gone bumi. Annari ya rupane yaiku rupane annari rupane geni. Dzatil waquti kang anduwene urup-urupan. Yakni apa iku sigaran dudukne lemah parit dikeki urup-urupan, dikeki kayu, cara saiki munggo ana biyen mbok cara saiki dikeki bensin diobong. Yakni idhum 'alaiha qu'ud. Idhum yang dalem nakane utawi wong-wong sing ashabul udud, yakni raja sak kawan-kawane mau. 'Alaiha ing atase kiwa tengene Ukhdud, ning gone dhekne nungguki ning kiwa tengene jonglangan sing diobong mau. Dan iku padha lungguh-lungguh kabeh. Dhek duduk-duduk ning pinggir kono nggih menyaksikan wong-wong sing iman ning Allah cemplungno ning gone geni. Ay hauliha ala janibil udud alal kursi. Maksudnya kuote duduk-duduk di atas kursi, dia duduk-duduk melihat orang-orang sing gak gelem balik ngimani nenek moyang dilebokno geni. Ngono. Kuote duduk-duduk jamak. Di atas kursi nggih. Dadi dhek nggo kursi nungguki ning dalan nyegat wong sing iman ngger gak gelem balik ngimani nenek moyang dilebokno geni. Oh iku wong biyen iki ngono musuhe. Nek kita saiki ndak ngono lho. Musuhe ngono musuhe. Nek kita saiki umpama dikonokno boleh boleh apa? Boleh mengatakan iman kepada nenek moyang. Mergo apa? Sing penting atine tetap iman pada Allah Subhanahu wa taala. Iku apa? Keringanan daripada syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh nyamar. Oleh nyamar nek ketika terpaksa, ketika darurat. Nggih raja mboten napa-napa kula nderek jenengan ngono. Padahal mboten kan. Mboten napa-napa nek saiki umat Nabi Muhammad dapat keringanan kan.
Nah umat zaman dulu gak oleh. Ndak boleh memang. Jegur jegur ngono. Oh wong biyen ngantek digraji wae gak oleh. Dekne berpaling sangka iman meskipun ning lambe tok. Meskipun ning mulut tok gak oleh sampai digraji disigar kan wong biyen. Oh gak trimo jegono geni digraji, graji nek dibaca langsung mati yo diogrok ngono. Iku wae sik gak oleh menyatakan keluar dari iman lewat mulut meskipun hatinya tetap iman, ndak boleh syariat orang-orang dahulu itu lebih berat. Ya kita iki wis ringan wis penak ya. Beda nggih, beda nggih. Beda nggih. Beda kali takiyah ini beda. Takiyah bodhone mbek dulure dhewe. Niku kan masalah apa iku ketika darurat nggih, ketika darurat nah maka kita boleh nggih, darurat ning negara-negara kafir misalnya kita berbuat baik tapi hati sebenarnya tidak kan ngoten. Wa hum utawi ashabul hudud alama ing atase sesuatu yafaluna kang agawe sapa ashabul hudud bil mukminina kan wong mukmin syuhudun nggih. Tur kang nyekseni dia menyaksikan sesuatu yang diperbuatnya yakni apa nguncalno wong mukmin ning gone geni yakni maksudnya ning kene minta dibihim bil ilqa'i finnari illam yarji'u an imanihim yakni mereka itu duduk-duduk di samping apa jenis parit mau nggih dalam rangka mengadab orang-orang mukmin dengan cara melemparkan ke dalam api ketika tidak mau kembali dari iman mereka yakni kembali kepada imannya nenek moyang. Ruwiyah dan riwayatake anallaha taala iki diterangkan oleh tafsirnya nggih. Ruwiyah dan terangake anallah taala iku anja nyelametake sinten Allah al mukmina wong mukmin al mulakina kang den lemparake kabeh finari ing dalem geni biqabdi arwahim kelawan menahan nggih arwahe wong mukmin. Jadi ketika dilemparnya geni Allah menolong orang mukmin dengan arwahe ditahan yakni dicabut nggih. Qabla wuqu'ihim ing dalem sadurunge tumibune wong mukmin fiha ing dalem geni. Jadi ketika dilempar ning geni, saurunge ceblokne geni karo Allah cabut nyawane. Dadine gak lara. Ya, mulane gak lara. Dadi wong nek jasad tok kena geni ku gak lara. Nek gak ana ruhe iku gak lara. Mulane tunggale dikeki obat mati, operasi diudel-udel lah iku gak lara. Maka memang iku termasuk percontohan di antarane nek ketika ruh wis dicabut jasad itu gak lara. Nah, mulane jasad itu ning nggone wis dipendem lah, dipangan rayap lah gak lara. Kalau bosok lah kalau sampai dibangkitna Allah nek dikei jasad baru. Jadi gak usah khawatir. Pangan rayap, pangan set iku gak loro bagi ya ini gak loro ning ngono. Contone wis ana ya ini wong operasi gak loro jare ra krasa. Jane loro. Padahal lagi sing dimatikno nggir kene tok wonge kadang sik sadar. Urung nek dimatikno kabeh. Dibius. Ya Allah ya kuwasa ngono ku malah luwih kuwasa meneh ngono. Nah, akhire saurunge ceblokne geni dicabut nyawane karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane gak cara bahasa kasare gak kurang parian lah Allah iku nyelametno wong Islam dengan cara apapun nggih. Dengan cara apapun ya. Kaya ngene iki mau kocok keri. Mungkin ada sesuatu yang apa ping pira ya keri kacamata pas ngaji ku ping 3 nek gak jalane Bangilan kae disileki Pak Carita. Pak Carita kan memang tak golek ora ono sing ora ono Pak Carita nyelek kacamatane. Ambekan iki mau ambek ning gone pas khotbah Hari Raya Idul Fitri. Aku wis nyedinakno makalah tenan-tenan ape tak waca kacamataku keri. Nah ngene aduh gak memungkinkan untuk pulang. Kan ngono. Nek iki mangan memungkinkan. Jadi aku pulang. Tapi pas ning gone kono ning gone kenduruan nang nganggo kacamata ape khotbah. Bareng ambet kacamataku gak tak go. Akhirnya yo sak keneke ngono. Mosok mulai wis ora ngatasi ngono. Mosok mulai nek iki mang ngatasi tinggal mulai dhisik. Waduh ngono. Apa maca wis gawe tulisan tenan-tenan ora sida lho. Rada lewat le. Sak keneke ngono ae. Jadi tak persingkat maune apa rada dawa malah entek ngene. Aku lha kuwi sak keneke sesuai sing wis ana ning kene ngono wae. Tapi wong malah seneng nek ndek. Kan ono nyatane kenyataane malah
seneng ngono lho. Nggih to ya. Ora kesuwen ngono. Nek maca dawa-dawa kesuwen. Tapi nek ndek tok nyatane malah seneng. Jadi dijabut ruhe saurunge tumibun ing bumi nggih. Terus kemudian Allah nerusno wa kharajat lan den tokake apa anaru geni. Genine bareng dijegurno genine muncrat. Ilaman ngeneki maring wong sama kang tetep ing dalem panggonan kono, yakni sing nunggu-lunggu mang kecipratan geni. Fa ahraqat iku balasan sing ning donya langsung ya. Fa ahraqat mongko ngobong apa geni mau hum ing wong sing duduk-duduk ning kono iku mau. Ya dibalas karo Allah langsung ning donya iku mau. Nah, kalau dibales genine nyiprat ngobong wonge sing nunggu iya ngono. Napa? Nduk akeh lho kejadian orang-orang dahulu dibales langsung. Zaman sahabat wae ana sing dibales langsung pisan zaman Nabi. Ya termasuk wong kafir sing nyiksa nganggo api kuwi. Ya, sing ngecos sirahe sahabat Nabi nganggo api iku. Iku ternyata dene saurunge mati digawe lara nek sirahe gak dicos geni gak waras larane. Ngono diwales langsung. Diwales langsung sesuai sing dienggo nyiksa iku mawon. Nah, kathah nggih kasus sing ngoten niku diwales langsung ning donya. Iku balasan yang sedikit untuk di dunia. Bisa ning saderenge zaman Nabi. Nen? Bisa ning saderenge zaman Nabi. Saderenge zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, zaman Bani Israil. Wa ma naqamu minhum illa ayyaminu billail azizil hamid. Wa ma naqamu lan ora nekso sapa ashabul hudud minhum terhadap wong iman illa ayyaminu kejaba krana yen to iman sapa wong iman billahi kelan Allah al azizil hamid. Al aziz dat kang agung al hamid dat kang terpuji yakni al mahmud. Jadi disiksane perkara iman ning gone Allah Subhanahu wa taala. Alladzi lahu mulkus samawati wal ard wallahu ala kulli syai'in syahid. Alladzi yaiku zat kang lahu kedue alladzi yakni Allah mulkus samawati utahe kerajaan langit wal ardi lan bumi. Wallahu ta'ala ala kulli syai'in ing atase saben suci syahidun iku zat kang nyekseni. Yakni Allah maksudnya nyekseni ning gone ingkare wong kafir terhadap imane wong Islam. Diingkari gara-gara ngingkari imane wong Islam akhirnya disiksa. Ngono ku Allah sing mau nyepuro sing nyiksa iki mang saumpama tobat sama iman disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong-wong zaman perang zaman Nabi sing nyiksa sahabat, sing model-model sahabat ketika masuk Islam ya disepuro karo Allah. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minat. Innal ladzina wong akeh fatanu kang mitnah sapa alladzina al mu'minina wong mukmin wal mu'minat wal mu'minat bil ikhraqi kelawan ngobong yakni wong-wong kafir sing ngobong mau tsumma lam yatubu mongko nuri ora tobat sapa wong kafir mau nggih falahum mongko iku ora tobat mesti ora masuk Islam nggih falahum mongko iku kedue alladzina adabu jahannama utawi siksa neraka jahanam disebabkan kekufuran mereka walahum lan iku kedue alladzina adabul harik adab sing apa iku ngobongake nggih. Adab sing ngobongake yani sampeyan yo diobong ning neraka sak durunge neraka ning donya wis diobong kecipratan mau nggih. Au adzabul hari adzabu ikhraqihimul mukminin nggih. Yani siksa balasan dari dekne ngadab ngobong wong Islam ning donya mau. Fil akhirah dia diobong wakila dan di ngendikano fid dunya ning donya yo diobong mau yakni kecipratan mau nggih. Innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dzalikal fauzul kabir. Innal ladzina wong akeh amanu kang iman sapa alladzina wa amilun amal sapa alladzina solihati yang amal soleh lahum iku kedue alladzina jannatun utawi surga tajri kang mili min tahtiha sang bawahe surga al-anharu apa al-anharu sungai-sungai dzalika utawi mengkono-mengkono nggih. Mengkono-mengkono apa iku mengkono-mengkono iku mau wong sing iman mlebu surga mau iku al-fauzu nggih kabegjan yakni keberuntungan al-kabir kang gedhe. Jadi wong sing iman balasane surga, wong sing kafir balasane neraka. Inna batsya rabbika lasyadid. Ya iki lagi itu ayat iki. Inna batsya rabbika lasyadid. Inna batsya sak temene siksane inna batsya rabbika sak temene siksane rabbira bil kufri kelawan kufur lasyadidun iku teman-teman banget nggih.
Jadi banget pengen abot nggih. Jadi siksane Allah itu banget. Mulane kita harus takut tentang kekufuran, tentang kekafiran, jangan sampai kita melakukan kekufuran dan kekafiran. Sehingga kita tidak sengaja bisa jadi kita murtad. Mulane hati-hati dengan ucapan nggih. Karena dengan ucapan bisa jadi kufur cilik, bisa jadi kufur gede. Dengan ucapan bisa jadi syirik cilik, bisa jadi syirik gede. Mulane ucapan itu penting. Innahu yubdi wa yu'id wa huwal ghafurul wadud. Yakni Allah itu yang apa itu? Yang memulai, yakni menciptakan dan yang akan mengembalikan besok ya. Dan dia Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang terhadap orang-orang yang beriman dengan cara apa? Dengan cara apa itu dimuliakan ya. Ini dimuliakan bil karomah. Karomah itu termasuk kemuliaan sebenarnya ya. Jadi karomah enggak harus sing nulayani adat tok nggih. Sesuatu yang apa itu kita dimuliakan oleh Allah itu jenenge karomah. Karomah diantaranya sing paling apik, sing paling hebat karomah istiqomah. Jadi istiqomah itu luwih apik timbang karo 1000 karomah terus para ulama. Iso istiqomah di atas sunnah itu wis alhamdulillah nggih. Istiqomah itu penting ya. Istiqomah itu luwih apik timbang karo karomah, maksudnya karomah sing ketok nulayani adat niku lho. Jadi istiqomah itu luwih apik. Jadi sampean dikei karomah berupa istiqomah itu lebih baik daripada wong-wong sing dikei karomah berupa sesuatu kehebatan misalkan kan. Nah nek dikei karomah sing nulayani adat mbek dikei karomah sing berupa istiqomah ya alhamdulillah. Ini yang digoleki iku karomah istiqomah ya. Ini istiqomah di atas jalan al-haq sampai kita meninggal dunia. Maka apa? Nek istiqomah itu yang namanya istiqomah itu yakni apa? Tetap iman kepada Allah sampai meninggal itu jenis istiqomah. Sehingga apa kenapa luwih apik? Mergo kira-kira dipastikan masuk surga. Tapi nek wong-wong sing wis entuk karomah karena amalane soleh itu bisa jadi belum tentu. Karena apa? Karena akhir hidupnya belum diketahui kan. Akhir hidupnya masih dalam perjalanan. Mulane luwih apik istiqomah. Maka kira-kira mati dalam keadaan nggawa iman ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wa qala ta'ala lan gitu sinten Allah taala wa kadzalika ahdu rabbika idza ahdal qura. Ya ini iku surat Hud ayat 102. Jadi untuk masuk surga itu tidak hanya amal soleh saja. Amal soleh yang paling cepat ketika orang sudah beriman bertakwa kepada Allah paling cepat itu apa? Jalan tengah masuk surga, yakni berbakti kepada orang tua. Itu penting. Terutama sing duwe wong tuwa nggih. Wah, itu luar biasa nggih. Mergo ana kisah yakni kisah Uwais Al-Qarni nggih. Terus banyak kisah lagi nggih, kisah-kisah para ulama sing taat ning wong tua, kisah-kisah saudagar yang taat kepada orang tua. Ana kisah iku ning gone Arab Saudi diceritakan oleh Ustadz Darul Asar. Dia mendapatkan cerita dari dai yang ada di Arab Saudi. Kuwi ning Arab Saudi ada 2 pemuda yang dia kuliah nggih, sekolah ning gone Arab. Dan dekne iku 2 pemuda tersebut hanya bersama ibunya, duwe 1 ibu yang sudah tua, kontrak ning Arab. Dalam rangka dia ambil sekolah, ambil kontrak, terus dia ini mergawe naksi. Lah 2 pemuda itu ngontrak rumah itu harganya nek cara kene 80 juta per tahun. Dia ini naksi ning kono mahal 80 juta kontrak itu. Heeh. Dia ini naksi itu sampai KKM Mbak DI angger setiap naksi nyisihno duit dikek sor bantal. Nah, pokoknya angger dino dikek sor bantal ternyata setelah separuh jalan yakni sekitar 6 bulan dapat uang sekitar 35 juta. Tuh akhirnya 30 juta karena berserakan ning sor bantal ditoto rapi, dilakban, dibuntel rapi. Dibuntel rapi dikek sor bantal. Lah ibuke iku ketika dekne mergawe, ibuke iku resik-resik kamar. Resik kamar roh buntelan, mergo ibuke iku bar nyeneni anake gak oleh main kartu. Aja main kartu. Pokoknya gak seneng ibu sampean main kartu, ya kan. Dolanan remi cara kene ya. Ibuke gak seneng.
Akhirnya karo ibuke roh buntelan itu dianggap kartu. Langsung diobong. Duit 35 juta diobong. Diobong ibuke bareng sing adike mulai sore mulai ngono langsung to malah diomeli diseneni ibuke. Wis tak kandhani, tak penging main kartu sik main kartu wae. Ibuke muring-muring malah. Anake meneng ae nunduk ngene. Ibu kok roh nek aku main kartu kondi kan. Terus akhirnya bareng disuneni wis nunduk wae, gak mbantah, gak ngawasi, meneng ae nunduk terus kowe ibu dari mana ngerti kita main kartu. Takoke ngono. Lha iku nusur bantal iku mau kartune buntelan. Iku ngono. Terus takok anake sing cilik sing adike. Terus sakniki kartune teng pundi, Bu? Wis tak obong. Meneng ae sik anake. Ya wis Bu, sepurane Bu. Aku gak bakal main kartu maneh. Ngono anake. Ora kondo Bu iku duwe gak kondo ngono. Saumpama kondo Bu iku duwe ibuke mesti iso wae semaput, iso wae langsung susah. Oh gak kondone dhuwit anake mang adike mang. Ya wis Bu sepurane Bu. Aku gak arep main kartu maneh. Isih ngono padahal wis gak main kartu wis suwe iku. Bar ngono gang rodok dalu sithik kakake teko. Kakake teko mlebu kamar goleki duwe gak ono. Didelok duwe gak ono. Takok, "Dik, duwe kita nendi?" Diobong ibu jane. Ibu marah-marah darani kita main kartu. Duit wong diobong ibu jare. Sing kakake ya wis, "Ibu ngerti to gak nek iku duit?" "Gak ngerti." "Ya wis ahsanta. Kamu sudah baik nih." Ibu gak ngerti. Jangan sampai ibu tahu bahwa itu duit. Bayangkan sampai seperti itu ya. Cara kita mama iku mono duit, mam langsung susah pasti. Mam langsung susah. Akhirnya napa niku? Akhirnya bar ngono langsung kakake mau langsung budal ngene ibuke, "Bu, sepurane Bu, kita enggak akan main kartu lagi." Ya seolah-olah itu memang kartu. Ibuke ben roh nek iku memang kartu ben ibuke gak susah. Iku setengah tahun lagi oleh 35 juta, padahal bayare 80 juta. Ternyata di akhir cerita dari dai sing ning Mekah itu tidak jangka waktu yang lama dia dapat rezeki tapi tidak dari naik taksi yang bisa untuk membayar kontrakan. Ono cara kita dhuwit samono diobong ibuke. Wah saiki ono apa ya ono apa masalah sing gak ya paling mungkin dhuwit saithik ngono ae kita marah-marah kadang ning wong tua kan. Kadang ngrundel, kadang-kadang isih apa iku kan ning ngono apa iku nek wis tuwa gak oleh bilang ya to. Gak oleh, ibu iku cacah. Gak boleh kita seperti itu. Ikulah termasuk kita taat ning gone wong tuwa. Penting iku jalan tengah masuk surga. Apapun yang terjadi nggih, meskipun kita salah, kita ya wis trimo mawon. Kaya iku mang contone, disalahno, enggak ada masalah dene. Sing penting ibuke gak roh nek iku dhuwit. Sing penting ibuke gak susah. Butuhe dene iki bukan bujuke bukan butuhe dene ibuke gak susah. Ben sesuai pikirane ibuke, nek kira-kira anggapane ibuke sing diobong ku kartu ngono tok. Dia hanya malah minta maaf. Tidak salah tapi minta maaf agar supaya ibunya tetap yakin bahwa itu kartu. Orang ngeles. Gak ngeles. Luar biasa man. Ya, aku krungu cerita iku masyaallah. Susah sulit kita. Kadang orang salafi kenal sunnah belum tentu bisa seperti itu ngono lho. Belum tentu. Kadang-kadang kula ngertos ning pasar kadang ibu itu seneni, nggawa kleru diseneni. Iya kok iso bogorene bareng mau ngono bareng. Ngono iki piye ngono. Beno ngangkarepe wong tuwa kadang kan bantu Bantu kleru. Benerno wae umpama bantu kleru ngono lho. Kok cah cilik ngono, cah cilik nek pawon bantu ibuke melok ngudek melok goreng padahal malah nyuwen-nyuweni. Tapi sik di pinter-pinterno karo mbok pinter cah anakku melok bantu melok ngewangi padahal malah nyuwen-nyuwen, coba pecah malah diwangi adik ngono. Ya kan padahal malah nyuwen-nyuweni kan. Nah, aku membantu tapi kleru itu tidak masalah. Misalnya ibu membantu kita. Biasanya wong nek wis tuwa, roh anake iku ingin selalu membantu. Tapi kadang-kadang memang keliru. Nah, keliru anggap ae iku dianggap bener sehingga ibu gak ngerti nek iku keliru. Ngono ae. Nah, dia seneng membantu. Nah, ya seperti itu ya. Jadi orang-orang yang luar biasa semoga kita meskipun tidak bisa mencontoh sepenuhnya paling tidak ada ada motivasi kita untuk mencontoh sebagaimana Uwais Al-Qarni sing sampai 7 bulan atau 8 bulan itu nggendongi sapi. Demi ibuke nggendongi sapi bayangkan.
Nek cara saiki paling gak gendongi sapi man. Ngene man. Apa birbel? Ya, ben kuat. Birbel nek saiki paling. Kepian gendong sapi man. Sampai bobote sekitar 1 kintal sapine. Jadi Uwais Al-Qarni kuat nggendong sapi 1 kintal munggah bukit. Hebat ya. Menggendong barang urip barang mati iku enteng barang mati man. Berarti saumpama wong saiki kuat nggendong 1 kintal munggah bukit, iku isih kuat Uwais Al-Qarni nggendong sapi 1 kintal. Wong kuat tenan iku pisan. Luar biasa. Iku kisah-kisah orang-orang yang wis pokoke gampang lah nek cara Anwar Zahid, yang penting apa iku? Bayange ditotong kok ana longane dhewe ngene Anwar Zahid ngono ya. Dadi yani wong tuwa diopeni wis gampang lah. Awakmu iku urusan wis gak usah mbok pikir, yang penting wong tuwa mbok openi ngono. Nek Anwar Zahid nek ana bayang ana longane ning arane. Ya nek bener ngono kuwi memang juga motivasi untuk berbakti kepada orang tua. Iki surat Hud nggih sakniki ayat 102. Aneh, surat Hud ayat 102. Tak bacane. Wa kadzalika ya. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono nyiksa. Yani Allah nyiksa suatu kaum, suatu desa. Kaya ning gone ning Al-Qur'an walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kadzdzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Jadi kaya tunggal iku seandainya ahli desa, yakni penduduk desa, penduduk kota itu beriman bertakwa kepada Allah nggih, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, akan dibuka barokah dari langit dan bumi, yakni bakal ono udan, sing udan mau nekakno barokah. Tapi karena mereka mendustakan Allah, yakni berbuat maksiat, berbuat dosa, faunahum bima kanu yaksibun, maka Allah mengadab mereka dengan sebab perbuatan mereka, yakni berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane yang umumnya berbuat dosa disiksa karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane kene wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono nyiksane Allah ning gone suatu negeri, suatu kaum. Akhdhu rabbika utawi nyiksane Rabb ira idza akhadal qura nalikane nyiksa sinten Allah al-qura ing ahli desa nggih. Uridu ahliha nggih. Ya uridu alaha nggih. Uridu ngarepake sinten Allah, uridu ngarepake sapa ingsun Allah alaha ing ahli desa, yani penduduk desa nggih. Wa ya utawi penduduk desa iku dzalimatun dzalim. Bidzunubi kelawan berbuat dosa. Maksudnya dolime dengan berbuat dosa. Jadi ketika wis dolim berbuat dosa, ai fala yuni anhum min adhi syai'un. Maka mereka ini tidak akan bisa menolak azab Allah sedikit pun. Mulane nek wis ana azab ning gone desa, ana tsunami gak ngarah ana sing iso nolak isan. Misalnya diblesno, kena banjir, kena puting beliung dan gak iso nolak isan. Jadi suatu yang terjadi wong saleh sakala iku ndonga gak ngarah ditampa karo Allah Subhanahu wa taala wis gak iso nolak. Ini wis sifate azab karena mayoritas sudah berbuat dosa. Jadi wong saleh sing nang kono ya melok kena, mungkin kena ya dislametno bisa saja nggih. Yang jelas melok kena sak desa memang kena kabeh atau sak kota atau sak negara kena kabeh itu seperti itu nggih. Mulane gak kena ono banjir gede walio sak dhuwur sundul langit ndonga ngongkon mendek banjire gak ngarah iso. Nek wis sifate azab iku nggih, gak bisa nggih. Ya kok bar lagi ditulungi ngono. Bar lagi ditulungi, lagi ono apa tim apa ngono kae? Tim SAR. Iya, nek sakola terus sulapan koyo ning film-film Kanjeng Sunan langsung cut apa-apa mendeng ngono gak iso. Ora ono critane wali nganti ngono kuwi gak ono critane. Inna adahu
Sak temene siksane Rabb Allah iku alimun pedhi sadidun kang banget yani banget nglarakake. Lane rawa asy-Syaikhon iki termasuk yang penting nggih. Rawa asy-Syaikhon ngriwayatno sapa Bukhari Muslim. Sinten Bukhari Muslim? Bukhari Muslim meriwayatkan hadis an Abi Musa al-Asy'ari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha satamana Allah iku la yumli. Teman-teman ngakhirake sinten Allah lidzalimi kedue wong sing dolim hatta idza akhadahu. Hingga nalikane nyiksa sinten Allahu ing wong dolim lam yuflithu. Mongko ora bakal ngeculake sinten Allahu ing dolim. Loh, itu penting. Jadi Allah itu Allah itu mengakhirkan nggih bagi orang dolim gak langsung disiksa, engko terus akhirnya disiksa. Mulane wong-wong itu kadang nek berbuat dosa disiksa langsung, sampean berbuat dosa disiksa langsung, yakni dikei ujian langsung, misalnya kayak berbuat dosa digawe katisen, berbuat dosa anak mloro. Iku termasuk Isa alhamdulillah, mengko nek ditunda sampean berbuat dosa terus tapi urip bahagia terus, penak terus, lancar terus berbuat dosa terus, akhirnya nek ngono terus engko akhirnya diadab sumbene akhirat. Tapi nek sifatnya mayoritas masyarakat berbuat dosa terus lancar terus, akhirnya diadab di dunia juga diadab berupa iku bencana alam. Ngono. Jadi beruntung aslinya kita nek kula iku ngrasakno anggere rodok mlete ngono wis mesti ono wae ngono. Mbah katisen, mbah anu iku anggere katisen aku eling sesuatu dosa pasti. Ya iki akibat dosa yang ini ngono krasa ngono. Jadi memang ada seseorang yang diadab langsung tuh. Ulama-ulama dulu iya. Juga alhamdulillah kula nek berbuat dosa nggih krasa langsung. Ono wae. Berbuat dosa moro-moro gak piye-piye mobil iku ngono. Nah, kemarin niku kula ingin eling berbuat dosa. Memang berbuat dosa, diakui kita berbuat dosa kepada Allah. Belum ditobati misalkan. Esuk-esuk motor tak starter iku banjir, Man. Kabilatore banyune mili, gak muni mobilku. Padahal waktu itu aku arep lunga. Ya wis gak muni berarti ora oleh nggo peda. Mulai tak jajal bolak-balik, engko ngenteni engko tak jajal naik sik. Banjir anu iku. Tapi bareng banjir mobilku mogok iku aku langsung eling dosaku ngono lho. Ya iku nunjukno Allah ngekeki sinyal akibat dosa itu. Akibat dosa itu sebenarnya ada sinyal-sinyal seperti itu. Tuh akhirnya inge esuk iku tak starter biasa gak banjir. Nganti saiki gak banjir kena tanggo. Nganti saiki gak banjir kena tanggo. Aku nganti takok-takok bengkel banjir tiap anu dandanine iku ventilatornya bocor dan lain sebagainya. Ternyata bukan karena bocor, memang Allah menghendaki mengadab, yakni apa? Diadab ning dunya sak urung ning akhirat insyaallah seperti itu dielingno. Banjir, Pak. Metu miliu yang tak starter metu miliu banyune anune. Sampai seperti itu nggih. Ternyata sekarang aman-aman ae gak piye-piye. Dosanya terlalu berat jadi gak ingat dosa yang Jadi ingat dosa ketika kita kena sakit itu insya Allah ingat dosa insya Allah ingat dosa dan ingat dosa ya berarti dosa itulah. Masya Allah. Dan itu sering ulama-ulama dulu pernah ceritakan juga kan ketika dia pergi perjalanan ya, di tengah jalan dia berbuat dosa, pulang-pulang ana sing kewane malah nakal, ana sing anake malah nakal, ana sing istrine purek. Mulane tak bola-bali tak kandhani nek sampean ko lunga utawa kon ndi utawa kon njaba sampean berdosa kok tok omah bojo moro-moro purek wis ora usah takoki kena apa. Iku Allah sing gawe atine moro-moro sumpek. Akibat sampean berbuat dosa ning njaba, yakni sumpeke dhewe, purike dhewe, ngenenge dhewe ning sampean, merengute dhewe ning sampean iku nyiksa sampean perkara berbuat dosa ning njaba. Asline ngono. Sebagian. Iku ono iku ulama yang seperti itu ada, bercerita mereka itu nggih. Ketika pulang ada istrine, ada binatang ternak, semuanya ono gangguan seperti itu. Nah, seperti itu. Nek kula rasakno termasuk kendaraan, masuk juga kan seperti itu. Dan lain sebagainya. Jadi itu harus diperhatikan. Sampean kira-kira kok dikei loro, dikei sakit, Mas Nidom binane anake lagi berloro. Iku insyaallah nebus dosa. Insyaallah mengko apa dikeneki anake iku luwih krasa timbang karo dikeneki awake dhewe. Weh, susah ndek anak loro iku susah ngono. Kena apa wong anakku gak didosa, sing dosa sampean. Cah cilik rong didosa, sing dosa sampean orang tuane kan ngono. Nah, iku dalam rangka menebus dosa ya.
Harus diterima dan kita banyak beristighfar. Jadi solusinya ben cepet maras, ben cepet diangkat musibah itu apa? Banyak beristighfar. Itu kuncinya ketika kita mendapat musibah banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah cepat diangkat. Karena apa? Cepat diampuni, dosa wis diampuni kan diangkat musibah kan. Ya, jadi Rasulullah SAW juga pernah bersabda seperti itu, yakni wong dolim iku dimberno ditunda karo Allah gak disiksa, tapi engko nek wis kadung disiksa gak diculno. Gak diculno, bener-bener disiksa nggih. Gak ditunda, gak diculno. Summa qara Rasulullah SAW wa kadzalika ahdu rabbika iku. Al ayat saterusé mangurung bar mau. Inna fi dzalika satemene iku tetep ing dalem mengkono-mengkono ayat al mazkur minal qasas nggih. yakni ayat-ayat yang disebutno kisah-kisah yang terutama yang ayat ini dan juga yang di Al-Qur'an yang lain, kisah-kisah orang-orang terdahulu, kisah-kisah desa-desa yang dihancurkan, yang ditenggelamkan, yang kena angin dan lain sebagainya. La ayatan ya. Teman-teman ono tulodo. Ayat itu tulodo la ibrotan tegese apa iku jenenge iku pelajaran ngoten nggih. Ana pelajaran. Mulane kita disuruh mengambil pelajaran. Kanggo sapa liman kedhe wong khofa kang wedi sapa man adzabul akhirat ing adzab akhirat. Kanggo wong sing iman yakni wedi ning gone adzabe Allah besok ning akhirat. Yani adzab ning akhirat somben wis dina kiamat. Itu kiamat somben dia diadab karo Allah, kita takut nih. Takut adzab akhirat yakni dimulaine hari kiamat. Dzalika yaumun majmu'un lahu. Iya, urung bar ya. Dzalika utahe mengkono-mengkono adzab akhirat yakni berupa dina kiamat. Iku yaumun nggih. Dina majmuun kang den kumpulake lahu keduwe yaum fihi ing dalem yaum yakni dina kiamat sapa anasu manusa wal dzalika utahe mengkono-mengkono dina iku yaumun masyhud dina kang den sekseni, den tekani utawa disekseni yashaduhu jamiul khalaik. Ya maksude disekseni ditekani kabeh makhluk. Wa ma nu akhiruhu lan ora ngakhirake sinten ingsun Allah hu ing dina kiamat illa kejaba li ajalin keduwe mangsa madudin kang den itung. Liwaktin maksude liwaktin maklumin indallahi taala, yakni waktu sing maklum sing sudah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Yauma ing dalam dina yati teko apa dzalikal yaum mengkono dina kiamat la takallamu maksude la tatakallamu nggih. Ora guneman. Sapa nafsun jiwa illa bini kerjaba kelawan izine Allah Subhanahu wa taala. Jadi gak iso omong nek gak diizini karo Allah Subhanahu wa taala. Gak iso mbantah, gak iso ngeyel, gak iso ngeles. Wis apa nane pokoke. Cara saiki kita urung siap mungkin di model dihisap apa anane. Ya. Orang siap insyaallah kita mungkin. Apa anane ketok kabeh. Faminhum mongko iku setengah makhluk syakiyun utawi wong sing cilaka. Ana wong sing cilaka. Wa minhum lan setengah makhluk saidun utawi wong sing bejo. Ana sing cilaka, ana sing bejo. Mulane kita harus takut. Mergo apa kita enggak tahu apa kita orang yang celaka atau yang bejo. Harus kita takut tentang adzabe Allah. Mergo apa dia enggak ngerti. Namun kita takutnya jangan berlebihan. Sehingga kita harus ada harap juga. Nggih, harus ada roja, berharap kepada Allah, ada husnudzon juga terhadap Allah Subhanahu wa taala. Delok tanda-tandane gelem ngaji, gelem salat, delok tanda-tandane dikenalno sunah, itu termasuk tanda-tandane kita termasuk orang-orang sing bejo, harus ada harapan dan kita harus takut juga tetap. Jangan-jangan kita tidak husnul khotimah, harap dan takut ya kepada Allah harus digabung, gak boleh harap tok, gak boleh takut tok. Ya ana wedine. Tapi memang ana wedine tapi nek iso sing akeh iku harape kepada Allah, husnudzone kepada Allah dengan amal-amal soleh kita. Ya, karena dengan amal soleh iku nek gak dikehendaki Allah kita gak bisa beramal soleh, nek dikehendaki beramal soleh insyaallah dikehendaki baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Sono tanda-tandane kita iku.
Mudah-mudahan saja nggih. Harus yakin nek apik njaba jero kae ning hadise mbiyen ana nggih. Nek apik njaba jero yakin wae mergo Allah gak ngarah berbuat dolim. Mergo kabeh mau nggih bejo ta cilaka wis dicatet karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Wis dicatet. Bikat birizki wa jalihi wa amalihi nggih. Wa saidun kae ning gone arba'in kae nggih. Wa sakiyan au saidun kae nggih. Bejo cilakane wis di bejo cilakane wis ditetapna nggih bareng ditetapane ditulis ning gone ketika kita di dalam perut ibu nggih. Bikat birizki wa jalihi wa amalihi wa sakiyun au wa saidun au sakiyun atau wa sakiyun au saidun kok. Fa ammal ladina mongko ana pun utahe wong akeh syaku kang cilaka sapa ladina fi ilmi ta'ala ing dalem ilmune Allah taala. Iku fa finnari mongko tetep ing dalem neraka. Lahum iku keduwe alladzina wong sing cilaka fiha ing dalem neraka zafirun utawi jerit-jerit. Ngono jerit-jerit. Ya ini maksudnya sautun sadidun swara sing banget. Dadi ning kono jerit-jerit. Dadi wong sing ditetapno ning neraka somben jerit-jerit. Wasyahikun lan greng-greng. Ya ini sautun dhaifun swara sing lemah. Mungkin ana cara iki utawa jerit-jerit bengok-bengok. Nah iku. Ya iku maksudnya Allah menakut-nakuti kita nggih. Agar kita takut nggih. Jadi sampeyan nek mlebu neraka jerit-jerit utawa greng-greng nggih. Nek rong tek dosane urung dientas. Dosa nek cara ning gone apa ning gone gaman utawa ning gone wesi ibarat karat. Karat ra iso ilang nek gak diobong. Diobong gak diobong tok isih ditutuki karo pande iku. Iya mulane ning kono nek ngarane wong biyen digodho bareng ngono kuwi jarene. Iya monggo siksane ngono. Diobong gak terima diobong tok isih ditutuki. Iku ibarate lho nggih, cara dilogikakan, diibaratkan. Tapi yo gak sama, gak harus sama. Jadi wesi iku nek ana tayange nek pengen resik tayange diobong ditutuk tayange ben ilang. Nek wis ilang, gak diobong neh wis ilang. Yo kan dirame. Ya maksudnya nek wis dadi umpama pandhe gawe bendo wis dadi bendo mosok iso grendo wae ora. Ibarate ngono nih. Kita jangan sampai ana tayange ngono lho. Malane tayangnya diresiki lewat beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Beristighfar lewat salat ya. Salat mulane salate ibarat adus ngono kae. Dadi resik terus, gak ngarah tayangan dadi. Salat kan ibarat adus nggih. Mulane resik adus 5 hari sekali apa gak resik kan ngono kan. Salat ibarat adus. Mulane insyaallah wong nek wis salat 5 waktu insyaallah cara wesi ngono gak ngarah tayangan. Muga krumat terus ngono lho. Kenah to? Lah ya kanggo terus masalahe ngono lho. Ya tinggo macam-macam kan kanggo terus ngono. Nggo salat 5 waktu itu dhek diumbah terus, diresiki terus ora ngarah tayangan. Mosok gaman bendina lus-lus sedina ping 5 tayangan kan ngarah to, Mas. Ora mokor dilus-lus tok isih dinggo misale. Gak ngarah tayangan, ora mokor salat tok ngono. Insyaallah dosanya orang lain itu ya juga sama saja toh. Enggak, cuma ketika orang itu sholat, insya Allah sholatnya benar dia tidak akan menyakiti orang lain. Hubungan di situ. Berarti ketika masih menyakiti orang lain, insya Allah sholatnya orang benar. Ngoten mawon. Nek menyakiti orang lain, ya minta maaf kepada orang lain. Ya. Cuma aku mau mego sholat itu tanha anil fasya wal mungkar. Insya Allah nek sholatnya benar dia tertahan. Mego apa nek sholatnya benar menjadi kekasih Allah itu ditahan dari sesuatu perbuatan dosa. Ditahan karo Allah dengan sendirinya, ringan untuk tidak melakukan dosa. Bahkan dihindarkan oleh Allah untuk melakukan dosa. Misalnya saya pengen berbuat tapi Allah menghindarkan. Nah, seperti itu nggih. Jadi insya Allah nek salatnya bener nggih, salatnya bener insya Allah dosa-dosa selain dosa pribadi yakni dosa dengan orang lain insya Allah juga bisa dihindari nggih.
Tapi ya iku kita melane kita ketika ketemu kadang-kadang berpisah sepurane sing akeh ya iku untuk menghindari hal yang seperti mungkin orangnya tersinggung tidak terasa bisa jadi. Ya, melane nek ngarani para ustadz nek ngarani njaluk sepura aja ngenteni bodho. Ya nek bodho, urung bodho mati. Piye carane? Iso tetep akhirnya iso mben tanggungan. Tapi ketika setelah ketemu mungkin dengan kita berjabat tangan sebelum pulang misalnya itu termasuk menghapus dosa kan seperti itu. Jadi ning kono lahum fiha zafirun wa syahik. Semoga kita tidak termasuk orang-orang yang seperti itu ya, sampai jerit-jerit sampai gereng-gereng. Wa yuhadzirukumullahu nafsa. Wa qala ta'ala wa yuhadzirukumullahu nafsa. Dan ini juga apa firman Allah Ta'ala wa yuhadzirukumullahu nafsa. Wa yuhadziru lan meden-medeni nggih. Sinta kum ing sira sinten Allah nafsahu ing bendune Allah Subhanahu wa taala. Ini awake Allah yakni bendune Allah Subhanahu wa taala. Allah juga menakutkan kita tentang agar kita tidak mendapatkan apa itu murkane Allah Subhanahu wa taala. Kita baca cepet jomben mungkin diulangi tafsir iki. Nah, iki wektune karek saiki wis setengah loro. Kita bacane wa qala ta'ala gitu sinten Allah taala yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yuhni. Jadi pada hari nggih di mana apa itu seseorang lari dari saudaranya, dulure gak kopen. Wa ummihi dari ibuke gak kopen. Sampai nek dina kiamat itu sebelum diputuskan oleh Allah dia termasuk orang yang bejo, ya iku dekne gak ngarah ngopeni dulure, gak ngopeni ibuke. Wa abi bapake ya gawa sahibatihi kancane. Maksudnya kancane sapa? Maksudnya kancane sinten? Bojone. Gini sik kae lho nggih. Kanca sing dimaksud itu bojone. Apa meneh kanca biasa ngoten lho. Bojone wae klalen. Wa bani anake nggih. Bojone anake ya klalen. Likulli imri'in minhum yauma idzi sa'nu yuni. Jadi bagi seseorang semuanya sibuk dengan urusan masing-masing lali sekabehane nggih, lali sekabehane ngurusi awake dhewe sampai dia diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang celaka atau bejone wis bejo lagi eling bojone eling anake untuk dalam rangka memberi syafaat seperti itu nggih. Wallahu taala alam nggih. Semoga pertemuan yang sedikit ini mendapat manfaat, membawa barokah, menjadikan kita semakin beriman, semakin baik nggih, dan menjadi jalan kita husnul khotimah. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.